Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun-nuwun kanatur ing derek kang katuran mriki sedaya. Nggih. Pramodara klatune dhateng sareng pancos kula mriki. Kula suwuni sawab iji pandonga sampeyan karayu lujeng. Nggih. Kang saturan anggenipun rakit ambengan ingkang ngarupi Sekul Suci Ulam Sari Caos Dar Kanjeng Nabi Muhammad sak garwa sak putra. Sekabatipun sekawan Abu Bakar Umar Utsman Ali lan Dewi Pertimah pramodharipun wilujengi panyuwunipun kula sak kanca kadamel wilujengi wulan sura tanggal kaping 9 utawi kangge milujengi Mbok Ratu Mas ingkang manggen wonten Seganten Kidul sageta nyawana rayu wilujeng dhateng kula sak kanca lan wilujeng awit dinten menika terus ramenipun Swasana pitulung alasal pangestunipun derek kang katuran mriki sedaya. Nggih. Kang saaturan anggenipun rakit takdir plontang kadamel milujengi wulan sura tanggal kaping 9 utawi kangge milujengi Mbok Ratu Mas ingkang manggen wonten Seganten Kidul. Pramila dipun wilujengi sageta nyawana rayu wilujeng dhateng kula sak kanca sedaya. Lan wilujeng awit dinten menika terus ramenipun swasana pitulung alasal pangestunipun derek kang katuran mriki sedaya. Nggih. Kang saaturan anggenipun rakit ambengan pelulujan wilujengi Kanjeng Nabi Adam, Ibu Bawa, Bapak Kuwasa, Ibu Pertiwi, Bapak Ngrakasa, Ibu Bumi. Bumi kang dipun trepi griya kula sak kanca sedaya pramila dipun wilujengi nyawa pada rayu dhateng kula sak kanca lan wilujeng awit dinten menika tersampaiipun salah pitulung alasan panjenengan derek kang katuran iki sedaya. Kang saaturan anggenipun rakit ambengan pelulujan wilujengi putuhipun dinten kalih rinten kelawan dalu dinten 17 Bangsa wiji 13 tahun Ibu menuju dinten Kemis Legi kadamel milujengi wulan sura tanggal kaping 9 utawi kangge milujengi Mbok Ratu Mas ingkang manggen wonten Seganten Kidul manggiya rayu wilujeng awit dinten menika terus ramenipun swasana pitulung alasal pangestunipun derek kang katuran mriki sedaya. Nggih. Kang saaturan anggenipun rakit jenang sengkala perlu nolak sengkala kula sak kanca sedaya pramila dipun sengkalani mugi-mugi Gusti Allah nebena kalebikanipun lanyalana rayu wilujengipun lan wilujenga awit dinten menika terus ramenipun swasana pitulung alasal pangestunipun derek kang katuran mriki sedaya. Nggih. Kang saaturan anggenipun rakit bubur sepuh wilujengi anggenipun salugriya lan malih anggenipun nyambut damel wilujenga sak lebetipun griya sak jawinipun griya sak raja tanem tuwuhipun lan sak raja gegaduhanipun lan wilujeng awit dinten menika terus selamenipun swasana pitulung alasal pangestunipun derek kang katuran mriki sedaya. Nggih. Mekaten ingkang saged kula aturaken mbok menawi wonten kekirangan utawi kelepatan anggen kula matur mugi-mugi Gusti Allah kang janggepi nyunapunten derek kang katuran mriki sedaya. Nggih. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah Fatihah. Iya, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa ala wali wal akram sahabati rasulillah jibana alhamdulillah rabbil alamin. Amin. Allahumma hadas Amin. ada ya Amin. ya Amin. Rabbana laka hamduka majid. Amin. Allahumma Amin. ta'ala min awal afadatil hajat. Amin. Sayyid Amin. wa tarfa'una inda ahlal Amin. suriyat min Amin. khairil hayatil lebatan wa Amin. Allahumma aulis taqabba maqarna Amin. wa Amin. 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 Allahumma muslimin wa Amin. wal mu'minat Amin. min wal amat. Amin. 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 Amin.
Amin. Fi sakaratil maut. Amin. Fi sakaratil maut. Amin. Rabbana la Amin. tasamila tu rahmatik. Amin. Rabbana fir Amin. lana Amin. Allahur rahim. Amin. Siratal maghfirah. Amin. Tibatul jannati. Amin. Allahumma Amin. innaka tawwabur rahim. Amin. Atina fid dunya Amin. wa fil akhirati hasanah. Amin. Wa qina Amin. Amin. Walhamdulillahi rabbil Alamin. Al-Fatihah. Amin.